Matur suwun. Wah, matur suwun kagem paguyuban alumni SMP 1 utawa PASTU dalam rangka ulang tahun yang ke-78 SMP Negeri 1 Yogyakarta. Bengi iki ya rek. Iya, iki mergo nimbali wayang Slimpen iki mergo ulang tahun yang ke-78 SMP Negeri 1 Yogyakarta dipersembahkan oleh paguyuban alumni SMP Negeri 1 utawa PASTU. Oh. Sing panjenengane ingkang asta minangka dadi ketua umum PASTU paguyuban alumni SMP 1 Yogyakarta panjenengan Bapak Dr. Andes Suryadiman MM. Oh, menggantikan ketua PASTU yang lama. Ya kuwi panjenengane Dr. Gun Nugroho Samawi utawa Pak Gun. KR terus. Ya sing wis tilar donya wis manjing ana ing kasuwargan. Sak sedane Pak Gun sing asta minangka ketua satu ya kuwi Bapak Suryadiman. Oh iya, sing mau pidato mau. Iya, kae bola-bali nimbali awake dhewe, Truk. Ah iya. Nek ora kahanane ora corona wis nyorek tanggalan. Ah iya. Wah, ning piye meneh wis ora iso piye-piye. Anane isane ming Celiman ngene iki. Sing penting isih tetep iso budaya. Sing penting kuwi. Kanggo ngaturake panuwun karo panjenengan kepala sekolah SMP 1 Yogyakarta panjenenganipun Ibu Dr. Andes Niken Sasanti SPD. Oh, yel SMPN 1 Yogyakarta. Satria siaga. SMPN 1 Jaya PASTU bersatu. Wah, diwalah kok ngapal ket mau sore. Satria baja hitam. Ngawur ta ora? Satria siaga kok Satria baja hitam. SMPN 1 Jaya PASTU bersatu. Matur suwun jeneng. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Mau bengi secara pementasan langsung wis dianake ana ing Purworejo sewengi natas penonton ya wah ora umum akeh Truk. Ya. Wong dodol ya akeh ora umum. Ya. Ning awak dhewe tetep kudu ngenteni kapan Ngayogyakarta iki dibuka untuk selalu bisa berkesenian. Ya. Ki sembah nuwun uga ana pamundutan saka panjenengane Pak Nanok lagu bebas ingkang nembang Mbak Tatin. Oh iya. Matur sembah nuwun sampun kepareng transfer. Oh iya. Assalamualaikum sugeng dalu niki kula Asih Sumatias wonten Malaysia. Saking Tulungagung pandhenipun Pak Seno ngapunten ing kathah mangke badhe request lagu napa angsal lagunipun Lali Janjine. Angsal. Tarif sudah ada, mangke angsal. Ora ngono ndak ora. Apa jare? Mana ada urus. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Lan iki uga ana atur saka kanca-kanca komunitas ELEE Film Budaya Desa. Oh, penggemar PWKS yang selalu subscribe Pak Petruk mangke dipun singgon supados tetep guyub rukun bengi iki nonton bareng nganggo
layar lebar terus. Ya, matur sembah nuwun. Ya, tetembangan alon-alon. Ha iya. Ngerti nek do ngerti mau bengi iki ngertine Climen, ade ya meneng ya, Tru. Ha iya. Oke lho ya sing ngertine mau bengi iki ya Climen. Oh, dadi duwite iki ora didom dilumpukke. Ha iya. Aku getun aduh, waduh ayo. Nah. Nek jane ya ora apa-apa, gong kowe anggere meneng ngono kuwi wis tetek ngono wis. Pol ming dirasani ya ta? Ha iya. Anggere ra krungu ora beres. Ha iya. Ya matur sembah nuwun. Iki lho tok sing dijenengke kacang ora ninggal karo lanjaran. Tegese para bapak-bapak alumni SMP 1 Negeri Yogyakarta ora lali karo sing minterke panjenengane saiki wis akeh sing do dadi. Ana sing dadi profesor, ana sing wah pokoke ya. Ayo ngono kuwi mula nuwun pangapura, guru iki ya pancen ya berjasa tenan mula ana tetembungan pahlawan tanpa tanda jasa. Oh, kuwi kok. Aku ya sapa nek wis ngerti kecilik aku jeneng pahlawan tanpa tanda pengenal, tanda jasa. Tanda jasa iki pancen aku wis apal. Senengane nek omong ki ora dong ning lakon clekop. Kuwi guru. Iya. Matur sembah nuwun. Ya diaturake. Ya. Pak Surya Diman ki ketoke asring nimbali awake dhewe ping pindho iki ning Janabadra ya. Tepat betul. Heeh. Ketoke taun iki ya nyurek meneh ning ayo batal gara-gara kuwi apa ana merek mobil cenanangan tekan ndi-ndi. Apa? Corona kuwi apa merek mobil? Mula saiki sing duwe mobil Corona ora wani ngetokke, metu gebuki tenan. Iki mbokne iki induknya ini. Jenengane salah kaprah. Yo, tembang sing kepenak saka Pak Nano. Yo. Pak Nano ki ya termasuk penggemar wayang Climen wingi wis nimbali pas awake dhewe abnom apa? Kuwi lho mondoke lho. Opnam. Opnam kae. Ha iya, ning wis iso lancar wis iso disambung. Ha iya. Matur suwun. Iki Pak Suryadiman ya lenggah mbok menawa Ibu Kepala Sekolah SMP 1 Yogyakarta ya lenggah ya rawuh mrene. Heeh. Ya nyuwun pangapunten papanipun namung sawontenipun Pak Suryadiman, Bu. Nggih Bu. Bu sapa? Ibu guru. Ha iya. Jenenge sing nganti lali. Ayo Tin, Pak Nano nyuwun iki diaturake. Ya. Wah. Mau bengi nang Purworejo ya sing njaluk ya. Penonton semono kok njaluk Tatin kabeh. Weh. Ono Tatin nganti ra iso mlaku. Len joget mempeng banget, len joget ki mempeng tenan. Ha iya. Janji wah. Kesel Pak kula ngene. Ya sabar karang saiki lagi dadi bintang aku. Ayo gek meneng ya. Joget ya, ana jaluk apa gonggominan bar kuwi dangdutan ya nganti piye to? Ha iya. Nganti tele-telete. Tele-tele ya. Ya. Nggih, Sugeng dalu. Pak Nano nyuwun iki Mbak Tatin. Nyuwun napa? Ditembangke. Tembang napa? Ayo ditembangke, wis gek nembang. Kowe iki nek nganggo minyak wangi iki rasa sok. Minyak wangimu iki mah ora ngelu kowe. Lah napa ta? Kok iso ngelu? Aku ki nek mambu minyak wangi terlalu harum kuwi ndase cekot-cekot. Mongki tak celuk ndene Tin, tak omongi nyedak iku ndas langsung jer. Kono minggat kono. Sia-sia kulino mambu apa? Aku iki kulinane. Musike. Bagongku kulinane mambu minyak wangi sing ora larang. Tatin kok nganggo minyak wangi kok murah. Oh kuwi minyak wangi larang e. Jeneng minyak wangi iki mung dikeke nggon pergelangan tangan. Terus iki digasukke. Sik. Iki merasuk ke seluruh tubuh. Kuwi minyak wangi apa kaya ngono kowe? Ameng digasrokke kok merasuk. Minyak wangi kok digasroki piye? Digosok. Meng digasrok kok merasuk. Apa kowe? Minyak wangi kok yuneng kelek. Yo, weteng tis. Yo ngono. Nggon ngisor kuping tis. Manik mripat.
Manik mripat men ora weruh apa piye ora. Dadi nek kedhep-kedhep langsung breng-breng-breng. Mbah mereke Odorono apa? Wah, Odorono iku nobahan lho, Gong. Odorono ki minyak wangine bapakmu mbiyen e. Kae lho tutupe didulet teke kelek ngono kae Odorono. Ayo, nembang apa? Napa nggih, Pak? Wonten lali janjine sakniki napa mengke? Apa? Lali janjine. Ana. Enten to? Sapa? Endi ra eneng kowe iki senengane? Senengane sok ora kelingan. Gawe kok. Hah? Kuning-kuning. Larang lho, kuning-kuning ki larang. Oh, nembang Mbak Tati. Oh iya, lali janjine Pak Nano, heeh. Ah iya, dibawani. Iya. Ngombengi kok nembang kuning-kuning, kepala kuning. Udu ya. Masa kepala kuning. Ya umume ireng kepala iki. Ayo dibawani. Lagi tadi bintang ya. Ah iya. Ah mau ki Mas Dedek mrene. Wo Mas Dedek Solo. Mas Dedek komposer iringan ki ndene. Oh, tengok nang Joglo Wetan kae. Ngejak kancane saka Blora karo saka ngendi mau. Ya penggemar wayang Climen. Oh, malah takon daleme Tatin. Hariku kula riku wonten jembatan ngisore wonten dus-dus anggere riku niku. Ya kurang ajar ta. Tatin tak anggap nang isor jembatan. Maksude jembatan ngulon mengke enten omahe nggon pas tikungan. Ajeng mampir wah ya elok tenan. Wah pun mampir tenan lho, Pak. Wah ya syukur ayo penggemar. Heeh. Lah kula lagi dandan malah apa jenenge ning tamu spesial. Ngombe. Ngombe. Ame ngombe kok ora entuk. Ya nek aku lagi ngomong mbok aja ngombe sih. Aku sasa ngombe tak sambil omong. Iya. Apa iso ngombe karo ngomong? Aku tak turu ya aku. Setan. Bagong kok diladaki. Iya. Pon nggih. Dina Minggu. Wah iki. Ya wis tak terima. Lah napa? 76. Kersa to, Pak? Kersa. Ah kepepet mosok mayang kok kon klitian tekan warung golek rokok. Asanane. Rokok kok bodho. Kok bodho? Bar 7 kok 6. Nek sing pinter apa? 78, podang. 78. Udah ya. Pak Gatot Jan. Wah ya enak tetepan. Ah enak ora bayar kok. Matamu. Dina Minggu kang tak anti Neno Tina muni. Padahal kancane Mas Dedek sing awake kurung mau ki Sutrabara. Sutradara. Sutrabara. Kok bara? Ah wong cangkeme dhewe kok. Aku nek ngarani Sutrabara. Oh iya. Sinten namine? Wah aku ajak main sesuk ajak main film. Heeh. Film napa? Ayo dan Unyil. Tatin pelayan seksi. Hah? Kula napa jenengan? Kowe esuk gaweanmu mek ngepel. Aku sutrabarane kae mau. Kok muni sutare bapakku? Heeh. Sutarbara. Itu bapak saya. Ayo. Kowe iki karo wong tuwa iki nonton ning omah kurang ajar ngono. Sutarbara. Tinamuni
Eneng meneh truk iki saka Pak Amrih Basuki Tangerang Jakarta. Ya, nyuwun lagu apa? Dadi ati. Oh nggih. Dadi ati engko mesti Agnes apik ya suarane. Aha. Ora apa-apa. Jenengan ki sak ono iki lho, Pak. Bacot muni malah omong. Anane picerasa. Aku ki karang kerep gasae. Lah pripun? Bacot cucul malah adus. Mangi nek adus ora cucul. Ora, kadang kala ki wis arep mapan turu aku iso klerak-kleru lho saiki saya tua umur 48 ki mlebu ngomah arep ngombe malah madang. Dadi aku bingung lho piye ta iki aku ngono ku. Arep madang malah ngombe. Oh, tahu ya aku arep turu malah adus. Arep adus malah turu dadi arep mapan turu mah ucul-ucul. Kepiye ta iki aku ngono. Ayo karang umur semono ki cok lali. Orisa kok kemekelen ki genah wis tau kowe ta ya. Arep turu malah ngapa sih? Malah cucul. Aduh. Pinter golek alasan. Ayo wong dikenes-kenes iki bebas. Sing jeneng presiden ki golek daya tarik penonton ki aku pinter golek alasan. Men penonton tertarik. Nah lho, ora apa-apa sasah wae. Pinter golek alasan. Ngece, senengane ngece. Ya ora kok. Nek aku senengane mesti ngece. Ya ora. Aku ki mbelani kowe kok. Ora mbelani lah, mau aku ora ngono kuwi lho. Kowe mau ora pinter golek alasan. Ngono terus ana penabuh do. Iya. Kuwi tak belani sah-sah saja. Penabuh ki arep golek aleme penonton bebas kok metu. Dah, tak. Duduk, dandung tok-tok. Ngono ya entuk. Ndase dituthuk dhewe ya entuk. Ben penonton sing nang cedhak panggung iki lha iki ndase atos tenan iki. Terus sing delok langsung ngekeki rokok ndak diseneni to. Ses napa Mas nggih. Ayo. Neno, ya. Aku wis ora percaya. Ya. Hoya, hoya. Hoya, hoya. Hoya, hoya. Hoya, hoya. Hoya, hoya. Iya, iya. Iya. Iya.
apa-apa, bebas pengendaki cari alam ya ora apa-apa. Pamane selamat ta. Tung gemblong kaya penyaron barang ngono. Dudung tang tok. Pengegong ya ento. Dudung tang jek. Dadi kok. Wah ya warna-warna ya. Warna-warna kaya. Dasarnya sentimen ya sing ngendang. Sentimen apa? Senengane ngono kuwi lho nek aku sing maju. Mane sentimen, Mbok, meterman. Nah iya. Emoh kedawan. Walu ya nusuk anu nonton ra ya? Ora. Walu ya nonton iki tek aku kae ngono. Meterman. Sentimen meterman. Wis urung. Wis. Wis senengane dadak takon wis urung kok. Jenengan kok ya langsung jawab wis urung wis. Ayo gak aku apa anane kau. Wis urung, wis ora sak dadak. Wis urung, sik. Ngono ora. Cancane kowe ning ora pas musike nek kuwi kok setok iki malah ilang kok iki senengane iki. Apa Sugeng anjir nyuwun tembang Gubuk Asmara. Itu aja. Sehat terus kagem Pak Sino dan sedaya tim WL dan tim streaming Dalang Sino. Oh iya. Saka Pak Supriyanto. Wow, Pak Supriyanto saka ngendi? Ah saka omahe kono. Lah iya. Omahe ngendi? Jakarta Selatan tau disikat Jaksel. Wow. Jaksel, Jakut ki Jakarta Utara. Oh, Jabar ki Jakarta Barat. Jatim, Jakarta Timur. Oh, mulane saiki do disingkat. Ayo saiki rumahnya mana? Jakal. Oh, kuwi apa kuwi? Jalan Kaliurang. Rumahnya mana? Jates. Jalan Wates. Jambur. Oh. Jambur ya jalan mburi omah. Engko ana Gubuk Asmara? Iya. Ana Dadi Ati? Iya. Habiskan, Tri. Habiskan. Yo. Jangan disisakan. Habiskan. Ayo. Janjane kowe ning Maaf gitu. sportif kowe. Aku banterne ana ra iso ya. Wah ya iso wae kok. Timbangi.
Lampung kok mung sedelo. Aku nek banter iso ngimbangi. Wah, dijak banter ra gelem. Angel taman tuturamu. Oh, gambuh. Pun nggih. Ya wes. Ya. Terus iki mau dadi ati. Heeh, saka sapa? Tak wacane. Ya. Ayo Mbak Agnes. Heeh. Mbak Agnes ki jebulane ora tau gelem mangkat wayangan adoki jebul. Truk ya iki sindene awake dhewe arep akeh sing do anu truk cuti. Wo, lah ngopo? Ha, isi meneh. Wo. Wis ra apa-apa anugerah kok. Ah iya. Ayo mangsa corona ngene ming do nganggur, ming do gulang-gulung. Ming do gulung rono, gulung rene. Terus entekane kesrimpet gulung ngene ya wis. Heeh. Ayu ya, Agnes ya. Wis jan. Wis gek neti ya, heeh. Dadi esuk le cuti iki bareng-bareng. Aku mung keturahan Prastiwi karo ya. Ayo dak cuma. Neno. Ngadeg mboten. Heeh, ngadeg. Alon-alon ndak engko lagi. Wis pirang sasi pisan. Napa? Wis pirang sasi kowe anu lemu meteng. Kok kertas ya, Pak? Ngerti wong wedoki gampang titik-titikane kok. Napa, Pak? Lho, anggere kowe madhep rono tak delok bocah iki kok beda karo adat sabene to. Oh, lakune we beda. Mesti dikandani to. Ora rada maju ngene iki, wetenge rada dijokke mlaku ngene. Ah, iki mesti Mboten ya. nggerbini. Oh. Anggene bojoku kae kok ora. Ora wae ora. Bojoku ki wetenge le mlenthong ki wis 8 sasi kok. Oh. Biasane trepes terus. Entuk 8 sasi plenrung. Wah, dadi dadakan. Wow. Meteng kok dadakan. Sidane anakmu kae lahir pirang sasi to, Gong? 2 tahun 4 sasi. Wih, dian. Metu langsung jenggoten kok anakku. Uang pawedos. Yo. Kiraku, kuwi aja kena, kuwi ya ora apa-apa. Kiraku. Oke. Kiraku Pak Geter. Kiraku Sepi ngerti-ngerti. Grumbyang krompiang glonanong kling-kling. Iki metu apa ya aku? Tak tilek iki, ini lahir, Pak. Oh ya makasih. Kok iso ngrubuhi apa-apa? Sustre narik bojoku ngeden dadi kaya ditembak kae lho. Trot. Sustre nabrak lemari grumbyang. Tiba glundung, mutahke alat-alat operasi kuwi klincing-klincing. Wes, waduh Pak ini le ngetokke kesusu dadi rada. Ini dijahit dulu Pak. Iya, tapi saya diturai ya. Lambene tapuki modar ora. Turai ora sidane. Dene ya takon. No. Ya. Bapak-bapak iki iso nek garwane nglairke kudu nunggoni. Nah, dadi ngerti rekasane wong wedok. Iya. Ndak ana kasus ana bapak-bapak goleki perawat nggo bendho ngalor ngidul. Perawate gila, bapakne ra nunggoni, perawate dikira nek ora ndek bojo to. Ubras kabeh.
panos maneng jajalanan. Iki men nembah loloi lendut cangkemmu lho kowe. Lagune Didi Kempot iki asline saka iki. Lho kok saka iki? Layang Ginawa Maruta. Dadi layang kangen apa? Oh. Layang digawa angin. Heeh, dadi lagu layang kangen. Iki engko iso ndadekke lagu pirang-pirang kok. Iya. Terus ambal. Dadine lagu ampar-ampar pisang. Kuwi saka iki ambal-ambal iki luar Jawa dadi ampar-ampar, dadi ampar-ampar pisang. Maune ambal-ambal pisang. Iki apa ya cah iki? Wah, jan. Suwe dintani. Rasaku Kleper-kleper kledang-kledang. Kledang-kledang toh. Ora usah nesu reng. Suwe-suwe saya jengkelke omongane kaya wong kucluk. Agus kucluk. Kudu. Gondrong. Senang ora? Wis tak bedhek kok. Ya. Dadi ati ning. Ana sing kaya ngapa neno ya pek wireng ya langgame sing kepenak ya malah bangun
Iki ora usah dikeki anu ya reng apa jenenge jaiponge engko ndak wektune selak entek. Terus engko terus gubuk asmara. Oh ya ora apa-apa. Heeh. Apik kuwi mana disingkat-singkat. Iya. Nana tutu panda tuturupa. Wis ora kalap wis bondo ora rupa. Ora ono petingane. Rupa ya ora, duwe ya. Anggo ngapa? Tonton ngalor ngidul. Wis ben. Yo. Iya. Wow. Sembah nuwun. Ya. Mbak Agnes duduk langsung disambut berdiri Mbak Orisa. Oh iya. Iki dodok-dodok kuwi wis. Gejene wayang iki nganggo dodokane kon tak dodok-dodok ora. Oh lho. Nyampar apa sa? Kabele nyampar gelas. Wah, jane sona iki nek nata kabel ki sing apik. Kabel kok nganti nyampari gelas ki ora rekoso temen. Yo. Ya iki Mbak Orisa. Ya. Nah iki sing kena dijagake iki mergo anak bocahe lagi cilik ora bakal diusuladine meneh. Iya. Dadi sing kena dijagake maksude isih iso melu nyinden kaya Agnes kaya Ayu iso bakal cuti. Iya. Wah cilaka iki. Heeh. Ya wis ora apa-apa ya. Aku nek terus ngerti-ngerti Tatin nyusul lah ya. Tatin ya cuti. Wah ya. Siji cuti, loro le mikir le nyumbang sok bareng-bareng. Ya wis cilaka. Besok anggere Pak anak kula lair, lah kon ngapake? Nyumbang mboten. Aku ngapa kok nyumbang? Ayo sa. Gubuk asmara. Ya, wah. Sip. Langsung dibawani. Nyingkar. Nyingkur. Sindan-sindan penganggone ya isih kelap-kelip ya. Anting-antinge isih gedhe. Akae imitasi. Imitasi niki, Pak. Ah iya. Ameng 20.000. Waduh aja domongke regane Oh, ngisin-isini ora. Sindane Pak Seno kok nganggo anting-anting 20.000. Wah, wis ngedunke derajat ora. Ora sok domongke ngono mirang-mirangke ora. Sesuk tuku sing 12,5. Wah, aman. Lah nek imitasi niku pinten to paling larang? Ah iya, ya wis ora apa-apa sing penting gilap. Heeh. Ya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Payah tenan jan ora iso nyimpen wadi. Ha iya. Sone nek pentas nek tak takoni, waduh anting-antinge anyar. Nggih Pak niki mutiara. Ngono. Dadi penonton ki wedan. Sindane Pak Seno anting-antinge mutiara. Edan kalunge. Nggih Pak niki emas 24 karat. Oh, pun dikarat bojo kula ping 3. Ora jugruk-jugruk. Ayo yo wis. Nanu Lingasam yen
yen kok meyen. Lingsem yen kemutan ora lingsem meyen. Nggih baleni. Heeh. Lingasam yen mutan. Edan ali-aline jan kemelap esa. Piye ayo? Piye muni piye kowe muni piye? Kok ngene-ngene iki? Lah pripun? Kowe mau tak ajari muni. Niki mutiara, Pak. Wah, kowe penonton iki langsung edan ling ndobos kebangetan. Lampahan kang awuri. Aja muni tresna tulus ki bojone Tatin. Tresna Freddy. Ngono. Ayo Freddy ki bojone Arisan. Engko ndak nesu nek tekan omah ngene. Tok nyanyekke tresna Freddy ngono tekan omah. Mlengeh ya. Terus langsung lunga ning sawah. Lep. Ha iya. Terus kowe nesu. Sawah dilepit terus ngomah ora tau dilepit ya. Yung. Ayo. Tresno Freddy. Nah. Aja, Pak. Ora apa-apa. Tulus Freddy. Tulus Freddy, bojone Freddy kok ora apa-apa. Oh nek tulus Tati nesu kok ya. Mbak. Nadyan nengku put asmara. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan. Tunggelang ketak, tak. Ya.
Ayo ketukane ngetuki sik. Saya aku kowe dadi garwa. Kadang kala kowe iki sok ora ngetuki nek mandeg tak gentak tuntung jrek ngono ki karo jiro. Nana jrek dadi ora kebablasen ora. Anggo gamelan kok ora ditutuki dhewe ora. Tuk. Maksude iki ra gamelan iki ra terjereng to iki. Ha iya. Kaya ana gunange mbok menawa tuk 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 tuk. Tak jantung jrek. Ngono apa piye? Terus, wis yo ndak wektune. Iya. Sang begawan Kesawa Sidi. Iya. Ndara Janaka arti ndak merana. Oh, ngerti we. Alae Ndara Janaka. Ngerti. Kebaca tak omongke ora ngerti. Ha iya. Ah wis dikandhani sik kok. Ha wis tindak dhisik ka. Ha iya ya disuwani. Yo. Neng nalaka kadilangan Bambang Pantepasolano